Kala sikil iki tumampak sak dhuwure bumi, durung pojo-pojo ngerti ana caraka alibakta. Apa gane good morning teacher? Kemampuning srengenge wis ganti, panyawangku daripada perawangan. Rasa sang saya ora bisa dak gambarake, si tresnamu nabek jangan sajroning ati. Lamun tanpa panjenengan, bisa apa aku napaki bumi? Leladimu marang aku, ora timbang karo piwales. Bu Guru, Pak Guru, jangkahku isih ado, uripku isih nyamut-nyamut, setitik, setetes pun isu. Iku wis cukup tinimbang banyu semeni, marakake ati mati. Lepasen lakuku, hilakno rabetmu, dak umbare gagasanku, sediaku kasembadan, donga pangestumu, nuntun marganing sediaku.